Warahmatullahi wabarakatuh. Amit amit pasang kalimat abid sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang tansah gina beten sugeng dalu sugeng pepanggian kalian keluarga besar Sanggar Seni Sandiwara Ketoprak Gilar Tri Budaya ingkang midhalem wonten desa Tempuran saking Kecamatan Blora Kabupaten Blora Jawi Tengah ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Trima Raharjo. Nuwun polenggah kakung sumawon ingkang satu dadi hormatan. Mekaten kala wau panjenengan mirengaken uyon sawetawis kalajengaken tari gambyong parianom ingkang pun tindaken widodari saking Sanggar Seni Sandiwara Ketoprak Gilar Tri Budaya. Sandiwara Ketoprak Gilar Tri Budaya dipun iringi pengrawit Gilar Laras ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Supi Wiraswara dipun asta panjenenganipun Bapak Banyak Swarawati dipun asta panjenenganipun Ibu Sarmi kabiyantu adik kita Wiwit. Keluarga Agung Sandiwara Ketoprak Gilar Tri Budaya kerjasama video syuting Yongki audio ugi kerjasama video syuting sound system bias saking desa Sale Kecamatan Sale Kabupaten Rembang Bangkit. Sutradara dipun asta panjenenganipun Bapak Sukani, asisten sutradara dipun asta Kiroko Bagus Harminto. Saking pangriptanipun Ki Sutradara ingkang pun sarujuki Keluarga Agung Sandiwara Ketoprak Gilar Tri Budaya ing dalu punika badhe ngrecaken sejarah Kraton Jenggala Manik seri perangan Panji Handaka Putra Gurda. Sejarah Jenggala Manik seri perangan Panji Handaka Putra Gurda. Keparawing dalu menika badhe ngaturaken pendapuk utawi paraga ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu menika. Adegan angka sepisan gambaraken Kraton Jenggala Manik. Sang Prabu Lembu Ami luhur katindaken panjenenganipun Bapak Suwita. Panji Gunung Sari katindaken Dimas Bagus Karjono.
wonten ing kasatriyan Ringin Kembar Panji Brajanata katindaken Dimas Bagus Tejo Guswanto Gandrung Manis katindaken Niken Ayu Lestiyawati wonten ing kasatriyan Tambak Boyo Panji Inu Kertopati ing dalu menika katindaken Dimas Bagus Berung Widodo Sekar Taji Galuh Condro Kirana ing dalu menika katindaken Niken Ayu Herlina Wijayanti wonten ing Kabupaten Pudak Sebayung Krono Samboyo katindaken Kiroko Bagus Grandong Klonopati katindaken Kiroko Bagus Wagiyanto Ronowati katindaken Niken Ayu Mulyani wonten ing Pertapan Hargowilis Resi Curiga Nata katindaken panjenenganipun Bapa Rusna wonten ing Kabupaten Balirawan Panji Handaka Putra binangka telengipun caros ing dalu punika katindaken Dimas Bagus Harminto wondene wonten sak tengahing caros ing dalu mangke panjenengan kalipur pelawak utawi dagelan Cak Temon Cak Subur Kabyantumban kita bibit ugi dipunramaiaken kepruk pendek JS mekaten kala wau pendapuk utawi paraga ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu menika ugi dipunramaiaken kreasi saking Gilar Tribudaya macan ula irik wedhus ondel-ondel macan besar gajah ingkang dipepandhikani keluarga Agung Sandi Waratoprak Gilar Tribudaya mekaten kala wau pendhapuk te paraga ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu menika monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun pagelaran mbok menawi mangkinipun wonten tumbang sasa tandang tanduk tata wicara boten ngrenani penggalih panjenengan sami kula minangka wakilipun rombongan Waratoprak Gilar Tribudaya manungsa lumrah boten uwal saking kalebatan nyuwun pambedhing samudra sami sakata karipun sekali merdeka tetap merdeka sekali membangun tetap membangun Sura Sudira Jaya neng rat lebur dening pangestuti cahyaning Waratoprak Gilar Tribudaya Hanjayan Bawana Merdeka.
kanggo tuwuh pungkasi nggon urip ana ing bebrayan. Apa wis rampung perkara iki? Ojo cepet sing jroning ati. Ojo cepet nalar saka sawetara kowe kok kuwatirake. Kowe katundung kelawan garwamu Panji Kertomani. Jrono lelakon apa ana ing kraton Jenggara Satemah kowe katundung kelawan garwamu Satemah. Kang Mas Sri Kunoto Kang Mas. Mas Matias merupakan sampun menyenangi dumateng kula. Satemah kula katundung saking taman kampung Panji kula. Ageng sujananipun Kang Mas Matias merupakan dumateng kula. Sujanane karo lawan janakake perkara saderipun kula pundhut tetes kalih Mas Matias merupakan. Ya. Kula dipun dakno. Kula nakang tresno. Dumateng ati pati budak sepayu. Ngene Gus Kakang. Aku darbe kapitayan menawa katresnaning Syakti Sekar Kaji kelawan Syakti Aswara bangun ki mau banget tresnane ora bisa kapisahake meneh. Kula nganti kedadian bakal amungkasi apa sing dadi. Yen kowe ngandhakake tresna kelawan garwamu Saswara sebalike aku garwe kasunan kapitayan lan untuk garwamu Saswara bangun tresna kanthi lair kanthi sing aku percaya wong kanthi darpe tresna lair kanthi sing batin ing kono tanpa linambarang Sujono ora tresna lair batin. Kula saka kowe yen Sri Ramungan ndakake lamun to Sitaji isih darbe tresna kelawan si Asmara Bangun. Aku kok percaya yen Asmara Bangun isih tresna kanthi lair batin marang sira. Aja mungkasi apa sing dadi uripku ana ing bebrayan aja cilik atimu isih kepengin ketemu kelawan garwamu Saswara. Kang Mas Sri Kunoto Kang Mas. Sakepipun Kang Suci. Bapak pisan bapak saged nalekake dhateng ingkang garwa. Menawi kula saged selami wektu kedah saged sesambingan dhateng Kang Mas Matias Merupakan. Ya. Enake wong loro kula milih mati lamun kula bisa dhateng ingkang garwa. Cukup apa sing dadi aturmu ngersanipun Kakang. Aku sanggup nemokake si Sekar Kaji kalawan si Asmara Bangun. Ing kono bali tumuli lampun tos liramu tresna kelawan Asmara Bangun. Asmara Bangun uga nirestani lair batin kelawan sira. Ning kabeh iki mangkane. Satemene ana syarat-sarana kanggo panjenenganipun Kakang Resi Cuwidana. Lajeng menapa ingkang dados sareng lan sarananipun? Ya. Supados kula saged manunggal ngawiji dumateng garwa kula Kang Mas Matias Merupakan Kang Mas. Tekno atimu sarta penggalih putra. Kowe bisa kelawan si garwamu Asmara Bangun nanging
ingkang isyarat sarana siati taji tu dandan Kedah dandan sutro lakon menok dandan sutro ing kono kanthi kowe aja ngagem utawa nganggo jeneng si Sekar Taji karo Candra Kirana. Lajeng kula kedah ngagem asma menapa Kang? Kowe ngagem asma Putri Ayu. Putri Ayu. Kowe kuwi wis ngagem asma Putri Ayu. Iki ana sarana kanggo ketemu kelawan garwamu. Ora liya pun kakang wong meneh. Sithik kembang. Kembang iki kan kena diarani kembang arum baru. Kula sapa reksaning ing kono bakal kowe. Ketemu karo menawi kanthi mati menika kula saged manunggal nyawiji dumateng katres kula kang Astajaswara. Menapa ingkang dados dawuh panjenengan badhe kula tindakake pancen ngono pantun. Wong sakala iki sewang-sewangan ing antaraning siati kelawan pun kakang. Lamun to sliramu sewan-sewan karang benderanipun kakang Curiyono pun kakang ora negakake marang saklak. Nah, tetep kuwi andayane marang. nilakake paduan kakang buku medan penjeran bareng sampeyan dumateng kula. Ya, toyo-toyo prayu benggal tindakno. Solan uji lestari karo garwamu asma. Kantos yakin kula pamit-pamit paestu panjenengan. Ayo basi kalau kontrol piro. Ora ketang kepiye bae. Lamun kok kandhane wis ngerti. Wis ngucap sampe ngersang. Rasane atiku ora kepenak. Tak tebuli sapa ing gurimu sanaji. Kakang.
Kula menika disarujuk sanget yen to panjenengan menika badhe palakrama. Benjang prapa kula menika gadhahi skandal kae. Wanita sing tak tresnani Dimas ora ana liya Kadro Manis Dimas. Sadurung kakak Yoko Suto Praten dengar-dengar sak bener lan klirune Mas. Kula kepireng nek Kadro Manis menika sampun gadhahi garwa niku Pak. Wis duwe bojo. Nak santo Kadro Manis bojone Panji Rajana. Piro rakate bakal tak wenehi maton sopisa kira iki Mas. Kados ngaten. Sajaipun panjenengan tresna sanget dhumateng Kadro Manis. Tresna kelawan Kadro Manis ora bisa kiningkang sak rambut cair. Pramila ngeten kemawon. Yen panjenengan mriku nyoto-nyoto tresna kaliyan Kadro Manis, panjenengan citra kemawon, Mas. Kadro Manis putune tak solo Mas. Iku saka nemu Dimas saumpama tak jaluk kanthi becik sengara kelakon diwulungke kelawan aku ya to saiki aku njaluk kanthi regane ati Pak Bupati Timbaloro supaya ngadep marang aku. Sampunipun katang hanim balik dateng kula kang sepatus ngadep dateng ngerso pampian dalem mbok menawi kaji kula menika nggadhahi kalepatan tumrap panjenengan kula sagah hanampi pidana menapa ingkang badhe panjenengan patrapaken dateng aja kaduk ati dan rumangsa njur sira timbali duwe kaluputan ngono ora. Lajeng wonten kados menapa. Dina iki aku bakal kersake juting putri minangka dadi garwa Prameswari. Panjenengan kepengin mundhut garwa minangka dados garwa Prameswari? Lajeng sinten lan saking pundi papan dunungipun? Iki dina mapane ana ing Jenggolemane. Mujune ana ing waringan kembang sing jenenge Gandrung Manis. Gandrung Manis. Kok Kanjeng Semban? Tapi menapa panjenengan menika tasih jangkep pontondra panjenengan? Yo kene ora te. Kok panjenengan badhe ngersaken garwa Gandrung Manis kamangka Kanjeng. Sak ngertos kula nek Gandrung Manis menika sampun dados garwanipun Panji Brajanata. Bener. Menapa saged lampah nek panjenengan garwa dhateng Gandrung Manis? Mula sapa kuwi teh? Tak ibaratke wong jiko iwak aja nganti butek banyune jur kena iwake teh. Mila saking niku kanthi margi menapa kula kedah menika mboyong Gandrung Manis kabeh. Yen sira wis duwe kasaguan sauco yen aku duwe bojo karo Gandrung Manis. Sira gawe geger sikul maneh Gandrung Manis tak coloke. Oh kados ngaten pangestu aku. Ya. Yen sira kapok apa abeten. Terekno Pak
sing aja